Jadi mbambai Kanjeng Nabi min adami wa ila abihi wa ummihi kabeh niku cara sakniki Mbah Camat niki tercatat tenggene capil, tercatat punya akte nikah sedaya, gak ono sing kumpul kebo mboten enten. Ngaku putu Nabi malah ngeloni jamaahe. Kanjeng Nabi senengane aweh, orang ngene. Ngaku putu Nabi senengane njaluk. Lah wong njaluk kok malah rumangsa mulya. Aneh napa mboten niki? Orang-orang yang selalu ngeklaim cucu Nabi, dzurriyyah Nabi, dan tobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin wa faddala al ulama'a bi iqamatil hujjajiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salikin ala manhajihil qawim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lau anzalna hadzal qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Wa tilkal amsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin. Amma ba'd. Ulama anal kiram, para alim, para kiai, para masyayikh, sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, lan sedaya ingkang dipun sepuhaken, baik tokoh agami, tokoh masyarakat, utaminipun Al-Mukarram Bobo Kiai Dimyati Al-Hafidh selaku pengasuh pondok pesantren Raudhatul Hasan ingkang kaula takzimaken, sedaya masyayikh lan para kiai sanesipun saking jajaran pemerintahan, Bapak Camat ugi Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Kepala Desa, dalah sedaya neven-nevenipun ingkang kaula taati menapa ingkang dados aturan pemerintahanipun, hadirin wal hadirat, mustamiin wal mustamiat, lan sedaya wali-wali santri ugi khotimin khotimat, sedaya ingkang sami rawuh wonten majelis khatmil Quran ingkang mugi-mugi dipun berkahi dening Allah, paringi sehat, panjang umur, rezekine kathah, sing paling penting muga-muga duwite akeh. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah, ngimuti wekdal sampun jam 10:30, iktifaan wa ikhtisaron, mungkin ibu-ibu sampun sayah ngoten nggih. Apalagi di sini ada dua acara khatmil Quran plus maulid.
Leres nggih. Lah carane menggabungkan maulid kali khatmil Quran sekaligus itu piye ora usah diterangno dhewe-dhewe. Lah ngeten niki tugase kiai. Mulane karena ini ada acara maulid ugi khatmil Quran yang berkaitan kali Al-Quran, lahire Kanjeng Nabi kalian Al-Quran niki sampun diprediksi sejak mulai zaman Mbah Nabi Ibrahim. Menawi kita deres Al-Quran, ibu-ibu sedaya niki gadah Al-Quran napa mboten? Gadah nggih. Dideres napa damel pajangan Mbah Camat niki? Biasane niku kan nggih penting duwe Quran nggo jimat tok nggih. Luwe-luwe ibu-ibu deres Quran karo deres tanggane niku sregep pundi? Halo, assalamualaikum. Sregep deres Quran napa deres tanggane? Ya ora ibu-ibu tok, bapak-bapak padha. Mulane setunggalipun ayat mbok menawi kita niku sering deres mesti nyantol. Wong niki tasih ayat surat Baqarah duka surat napa mboten kula apalke. Surate surat apa mboten patek penting. Bab santri pondok pesantren ora penting iku surat apa Shahifah pira mboten penting. Menawi kita merujuk dateng dawuhipun Allah nalika Mbah Nabi Ibrahim sampun rampung anggenipun bangun Ka'bah. Wa id yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Apal nggih Bu nggih? Rabbana wa ba'as fihim rasulam minhum yatslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Cobi kita angen-angen ketika Mbah Nabi Ibrahim selesai bangun Ka'bah lajeng donga dhateng Allah. Dongane pripun? Ya Allah jenengan tampi sedaya ngamal kula kalih Nabi Ismail. Mulane tenggene ayat niku ditutup innaka antas sami'ul. Ya, ini ada isyarah Pak. Sami dari mati sami'a, akar kata sami'a ini nanti merujuk dengan kata Ismail. Ismail itu juga akar kata yang sama, sami'ah. Cuman ketika bahasa Ibrani ini tambah yis dengan il, Ismail. Il itu kan bahasa maknanya Tuhan. Jadi piantun yang selalu mendengarkan seruan Tuhan namanya Ismail. Lajeng dongane Mbah Nabi Ibrahim kalih Nabi Ismail niki diteruske mboten namung mriku Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatalak. Ya Allah, kami Nabi Ismail, Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail nyuwun dateng Allah supados dipun dadosake tiyang ingkang selalu berserah diri dateng Allah.
disuwunke wa min dzurriyyatina ummatan muslimatalak. Dan duriah Mbah Nabi Ibrahim yang lewat jalur Nabi Ismail ini mudah-mudahan dijadikan bangsa yang besar, ummatan muslimatalak. Kula yakin piantun-piantun sing Islam niki sedaya niku keturunan Mbah Nabi Ismail niki munggah teka nggone Mbah Nabi Ibrahim. Karena apa? Memang doanya jelas, ummatan muslimatalak. Lah ummatan muslimatalak yang jalur duriyah niki kudu ana pimpinane. Tidak boleh bangsa tanpa pimpinan. Tidak boleh desa tanpa kepala desa. Tidak boleh negara tanpa seorang presiden atau raja atau pemimpin. Harus ada pemimpin. Lah umat muslimatalak ini kudu ana pimpinane. Mulane dongane tidak berhenti di situ. Diteruske Rabbana wa ba'as fihim rasulah. Ya Allah, umat yang besar dzurriyyah Mbah Nabi Ismail niki jenengan utus nggih menika seorang pemimpin rasul. Sedaya ahli tafsir baik abad awal sampai sekarang menafsirkan lafaz rasulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kelahirannya Kanjeng Nabi itu sudah diprediksi oleh Allah Subhanahu wa taala, diinformasikan datang Mbah Nabi Ibrahim. Sing tugase rasulan niki napa? Mimpin umat muslimatalak. Napa? Yatslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Niki tugase Kanjeng Nabi. Mulane maulid Kanjeng Nabi lahir sudah diprediksi umat muslimatalak niki tugase Kanjeng Nabi. Sing mimpin dzurriyyah dari Mbah Nabi Ismail. Ternyata ngeten iki menawi kita kaji selain kitab Al-Qur'an, tenggene kitab Taurat ada sama. Ibu-ibu gadah kitab Taurat napa mboten? Halo. Lho kitab Taurat yo dipelajari ora apa-apa wong niku nggih ayat-ayat suci termasuk kitab samawi. Ternyata zaman Mbah Nabi Musa juga ada, cuman bahasanya bahasa Ibrani. Kurang lebih ngeten Bu, ibu-ibu mbok menawi wonten sing apal, Pak Camat mbok apal. Wali Ismail sematiha hinni barehti oto wahifraiti oto waherbaiti oto. Maknane Wali Ismail pada Nabi Ismail, sematiha saya telah mendengarkan doa-doanya. Hinni barahti oto, dan saya akan memberkahi zuriyah-zuriyahnya. Coba ini sama dalam kitab namanya kitab Taurat, pakai bahasa Ibrani. Sama dengan Rabbana waja'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan wa herbaiti oto bimeot meot niki enten bahasa bimeot meot barang ta pun nate mireng napa derek Slem Asar Nesim dari keturunan Mbah Nabi Ismail itu akan menjadi bangsa yang besar, bahkan akan melahirkan
12 raja Selaim Asar Nesim Yolid, yaitu 12 raja yang dilahirkan litapti ligoe gadul. Mbok nate mireng napa dereng? Lah kula wau muni napa? Yo alhamdulillah Pak, kalau kita kaji ternyata kelahiran Kanjeng Nabi sudah diinformasikan zaman Mbah Nabi Ibrahim, lajeng teko nggone kitab Taurat ada. Bahkan nanti kalau kitab Al-Qudsiyah ini termasuk ada kitab perjanjian lama dan perjanjian baru, ini nanti sama. Ternyata Mbah Nabi Ismail melahirkan 12 raja Selaim Asar Nesim Yolid. Yolid ini menawa nek cara bahasane Arab yulat nggih. Kados sing diwaca lam yalid walam yulat walam yakulahu kufi. Tadi kan wonten sing napa niki namanya pakai sabah nggih. Kados lek baca kufan, kuwa, kufi. Nah ngoten niki wau li. Jadi akan lahir ternyata di antara putra Mbah Nabi Ismail nggih menika namanya siji Abdil, cara bahasa Arab Abdullah. Yang terakhir namanya Kitmah. Kitmah niku maknane Raja Timur. Maka dalam serat kitab Paramayoga, nate mireng kitab Paramayoga no mboten. Niki termasuk santri ini Mbah Hasan Besari sing nulis lho niki. Namanya Raden Ngabei Ranggawarsita. Kitab Paramayoga niki menginformasikan bahwa Kitmah niki punya putra namanya Prabu Sarkil. Sarkil dari kata bahasa Arab sarkun, il niku Tuhan. Jadi raja yang diutus oleh Tuhan niki merajai bangsa Timur. Mulane tenggene kitab Paramayoga yang ditulis oleh Raden Ngabei Ranggawarsita bahwa Prabu Sarkil niki hijrah tenggene Pulo Suweng. Suweng niku maknane suwung, ya kuwi Pulo Jawa. Prabu Sarkil gadah putra namanya Dewi Saka. Dewi Saka gadah putra Aji Saka. Mun nate mireng Aji Saka? Halo. Keturunan Aji Saka niki wong-wong Jawa. Maka Aji Saka di samping niki gadah terah keturunan Mbah Nabi Ismail juga membawa akidah atau iman yang diwariskan Mbah Nabi Ismail. Maka mayoritas orang Jawa dulu satu cara nopo mengetahui tahun niku pakai kalender nopo Saka. Leres boten Mbah, tasih menangi kalender Saka boten. Saka. Dan keimanan akidah orang-orang Jawa mayoritas itu namanya agamanya agama Kapitayan. Nate mireng Kapitayan? Nate mireng Kapitayan? Kapitayan yang disembah siapa? Sang Hyang Toya, Sang Hyang Widiwasa, zat sing tanpa kinaya apa-apa, cedak tanpa sesenggolan, adoh tanpa wewangenan. Cara Quran padha laisa kamislihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Mulane wong-wong biyen agama Kapitayan tempat ibadahnya disebut sanggar. Setelah ono Wali Songo berubah menjadi langgar. Keterak santri-santri Raudhatul Hasan dadi musola lah kok aduh men. Lho niki kita kaji.
kelahiran Kanjeng Nabi jelas. Sudah diinformasikan. Rabbana wa ba'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Ya Allah, jangan utus saka umatam muslimatalak tadi. Minhum kan niki marjiknya kan kepada umatan muslimatalak. Dari keturunan Mbah Nabi Ibrahim jenengan utusan sing tugase mimpin umat muslimatalak duriyai Mbah Nabi Ismail. Tugas apa? Yatslu alaihim ayatika, membacakan ayat-ayat murui kitab termasuk Al-Qur'an ingkang dipun hafalake kalih anak-anak Raudhatul Hasan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menawi tenggene Arab duriyah Mbah Nabi Ismail agamane namanya agama Hanifah. Dulu terkenal agama Hanifah muslimah wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lah nek wong-wong sakniki kan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati li BRI wa mandiri. Nek pikirane utang kok. Penyalon lurah utang, nyalon camat utang, nyalon DPR utang, nyalon bupati utang. Bosok dadi didemo ruwet nah. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Agama Hanifan masih murni, Pak. Sama yang disembah Tuhan yang sing ora iso dipadake apa-apa. Nek iso mbok bayangno malah dudu. Jadi Tuhan itu tidak bisa dibayangkan. Gak iso mbok padake apa-apa tanpa kinaya apa-apa, wong cedhak tanpa sesenggolan, adoh tanpa wewangenan. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi ketika dzurriyyah Nabi Ismail yang di kawasan Madinah, kawasan Mekah niku sudah terafiliasi dengan agama yang lain, bahkan mulai dirusak. Sampean delok tafsir-tafsir niku Masya Allah. Jadi Mekah biyen Ka'bah niku Pak wis do diparingi kados dene berhala, sini ada berhala, sini ada berhala, sudah dirusak. Agama keyakinan suci sudah mulai rusak. Siapa yang merusak niku? Orang Yaman Pak. Bahkan yang membuat Ka'bah tandingan Yaman. Sampai ketika Ka'bah yang dibuat iki gak patek payu oleh Raja Abraha, Ka'bah yang asli mau dihancurkan membawa pasukan bergajah pas bareng lahire Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi lahire disebut tahun gajah. Siapa yang mempelopori? Orang Yaman. Siapa? Raja Abraha. Ini mulai dirusak. Ojo sentimen sampean peh muni Yaman tuh Pak. Sampean mungkin peh muni Yaman kudu sampean kait-kait ke. Lo memang ngoten apa nih? Masya Allah. Bahkan nang Indonesia itu kan geger ya wong saka Yaman. Yo mulai zaman penjajahan namanya yaitu termasuk yang diangkat Mufti Batavia, bahkan membuat namanya fatwa yang merugikan kiai-kiai kita. Bahkan kitabnya pun masih bisa kita akses, namanya kitab Manhajul Istiqomah Fiddini Wassalamah karya Utsman bin Yahya, yang mana mengatakan bahwa pemerintahan Hindia Belanda sah. Maka ketika pemerintahan sah, semua pejuang sebagaimana Pangeran Diponegoro dan yang lain termasuk Kiai Hasyim Asy'ari itu dikatakan pemberontak. Siapa itu? Ya bangsane niku.
Ini juga sejarah, gak usah ditutup-tutupi, Pak. Yang kedua fatwanya bahwa torikoh yang diamalkan Kiai Jawa adalah hurur atau sesat. Kenapa? Mergo sing wani bruntak, sing wani nglawan karo penjajah rata-rata ya kuwi santri torikoh. Apalagi setelah ditinggal kali Mbah Pangeran Diponegoro ada 112 pemberontakan. Siapa? Yaitu santri torikoh. Mulane kudu disesatno sih. Sehingga dengan fatwa itu ulama-ulama di Banten yaitu 1888 itu ahli torikoh, mursyid torikoh dibantai ada 700 mursyid. Ini karena ada fatwa yang sesat. Iki ojo mbok arani provokator, Wah. Kadang-kadang ngaji model ngene iki membuka sejarah diarani provokator. Jadi diarani provokasi sehingga kesannya tidak paham mahwa provokasi wa mahwa edukasi. Sholli ala Muhammad, sholli ala Muhammad. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka lahirlah Rasul sallallahu alaihi wasallam yang nanti akan diberi wahyu oleh Allah nggih menika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Alhamdulillah sallallahu ala yasin Ahmad al-Adil. Iki terbangi ra iso to. Ayo. Terbang iku pokok angger pedi. Sing tukang vokale yo pedi angger buka sing ombo cangkeme. Ibu-ibu sing ora apal angger melok mongap mangap. Jadi koyok mudengan ngoten lho Bu ya. Lah sing tukang terbang angger keprak-kepruk pas karpe ra karpe kadar sing krungokke ya goblok. Sallallahu ala yasin Ahmad sallallahu ala yasin Ahmad al-Adil wa alil muqarrabin fasah tabi'in wa alil bin wa sahbihi sallallahu ala yasin Ahmad al-Adil amin sallallahu ala yasin Ahmad al-Adil amin wa alil muqarrabin wa sahbihi wa alil muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in hafizna kullal Qur'an jawidna qalqal lisan hafizna kullal Qur'an jawidna qalqal lisan fahimna haqqal bayan sabitnahu fil janan fahimna haqqal bayan sabitnahu fil janan fahimna haqqal bayan sabitnahu bil janan ala yasin Ahmad al-Adil amin sallallahu ala yasin Ahmad al-Adil amin wa alil muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in wa alil muqarrabin wa sahbihi wa بعدنا من الشيطان قربنا إلى
البيان إذنا منا النسيان فإنا حق البيان أعدنا من النسيان صلى الله على ياسين آل الأمين صلى الله أحمد الهادي الأمين وآله المقربين وصحبه والتابعين وآله المقربين والتابعين صل على محمد. Maka Kanjeng Nabi lahir niki nggih dalam rangka napa? Niki mimpin dateng umat muslimatala, baik yang di Mekah maupun keturunan Nabi Ismail yang ada di seluruh dunia, khususnya di Jawa. Ketika Jawa niki masih aman duriyah Mbah Nabi Ismail, agamanya niki masih murni. Tapi setelah agama Hanifan atau Kapitayan niki sudah mulai rusak dengan pengaruh-pengaruh luar sebagaimana Hindu masuk, Buddha masuk dan yang lain. Maka ini juga perlu diselamatkan. Siapa? Lewat keturunan Kanjeng Nabi, para wali songo. Melani ketika wali songo mengajarkan ajaran yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, ajaran Al-Qur'an yang diwahyukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena dianggap sama, yang disembah sama, niki berbondong-bondong orang-orang Jawa yang mayoritas agama Kapitayan masuk Islam, menyambut agama baru karena sama yang disembah walaupun syariatnya beda. Kalau syariat boleh beda, tapi kalau keyakinan sama. Loh, agama tauhid sejak mulai Mbah Nabi Adam kan sama, tapi syariatnya beda. Kalau Mbah Nabi Adam syariatnya biyen cara nikah mawon niku kalih dulure dhewe. Jajal ketika syariate dipadake ora ana wong to, Pak. Mulane Mbah Nabi Adam niku nglairke garwane Mbah Hawa loro. Sondake loro meneh kawin silang. Kalau agamanya syariatnya sama, lah terus piye urung ana wong? Lah rabi karo sapa? Lho niki syariat, tapi yang disembah tetap sama. Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Hanya bahasanya beda. Nek cara kene Sang Hyang Widiwasa. Alhamdulillah niki terselamatkan sehingga para wali songo tidak butuh waktu lama, kurang dari 50 tahun wong Jawa mayoritas muslim. Karena dengan terah yang sama, dengan darah yang sama. Mulane sakniki wong Jawa niki sampai sakniki dengan ajarane para wali songo, setiap Rabiul Awal tanpa ada himbauan dari Mbah Lurah, tanpa ada himbauan dari Mbah Camat, tanpa ada himbauan dan perintah dari presiden, bahkan tidak diatur undang-undang, secara otomatis pokok angger Rabiul Awal musola berjanjian niki tenggene masjid Maulidan. Lho niki sapa sing perintah? Dan tidak ada orang
ngendikan Kanjeng Nabi sing kados kaya wong Jawa mboten enten. Saya pernah di Timur Tengah gak ono kaya ngene iki, Pak. Indonesia niki luar biasa. Yang paling menghormati, paling menyambut agama nih Kanjeng Nabi iki ya wong Jawa. Apa ono, Pak? Negara kaya Indonesia amane kados ngeten iki. Gak ono pengajian nek nang tengah dalan ning Indonesia ora ono. Ora bakal nemu jan pengajian nang tengah dalan ini. Insyaallah kurang napane awak dhewe urip nang Indonesia nih. Maka harus dijaga bangsa ini. Lah sakniki bocah-bocah niku mulai Jawane hilang. Hilang Jawanya, jiwa patriotik dan jiwa nasionalismenya, jiwa pancasialisnya sudah mulai hilang. Deloke mawon Pak Polisi, demo mawon saiki wis tidak pakai etika, Pak. Ini gambaran bangsa Indonesia sudah mulai kehilangan generasi-generasi kita jiwa nasionalismenya, jiwa pancasialisnya. Mergo napa? Niki aja 100% disalahke generasi. Wong saniki pendidikan moral Pancasila pun mulai gak ono. Zaman kula SD niku PMP, P4, GBHN saniki hilang, Pak. Insyaallah niki biyen niku ajeng misale bakdo SD arep neruske teng SMP ada penataran P4 itu. Lah sekarang kan mulai pudar, harus dikaji kembali bagaimana generasi kita kok koyong ini. Ya Allah, seakan-akan hilang jati dirinya. Wis gak kaya wong Indonesia. Lah wong sing didemo DPR, wong sing dikerutuki, sing dibakar, sing dikerutuki watu. Lah kok kantor polisi kan aneh, Pak. Niku teng Grobogan. Masya Allah. Ini harus dikaji kembali. Wong sakniki mari kan mboten kados biyen. Wong biyen niku panganane berkat. Saiki anak-anak ratu ya berkat. Putrane sampean niku sedoyan berkat mboten. Lho nggih. Mula kula kalih garwe sering matur, Bu, senajan toh nang SD ku wis dipeki daharan sarapan karo Pak Prabowo. Mriki pun wonten dereng, Mbak. Mriki wala niku kantor ini. Ya Allah, tapi jane Bu, sae kudu mbok gawake panganan kok omah mbok kemas mergo kowe mulai tangi ngusek beras wong tua mesti ndonga, mungkin masak ndonga, terus nyanyur ndonga, mungkin ngadai nang wadah niku legowo nang dahar sarapan nang iki kabeh dongane wong tuwa, Pak. Mulane jane sing apik niku malah jane langsung diserahke wong tuane dhewe, kersane dimasake wong tuane, mampu donga, Pak. Lho saniki iki malah nuwun sewu kasus keracunan siswa-siswa. Iki piye? Lho kon mangan sing bener-bener napa bergizi, malah keracunan. Ini juga harus dikaji kembali sistem semacam ini, Pak. Mulane kula kali garwa senajan wis diwehi sarapan dijatah, gawake mergo wong tuwa mesti melalui doa tangi pacar donga. Lah sego sing mambu donga kuwi jenenge Mulane sedekah niku wonten werna kalih. Sedekah mentah karo sedekah mateng.
sedekah mentah biasane nek takziah utawa layat. Ibu-ibu menawi layat gone tanggane niku sing apik sedekah mentah napa mateng. Upama jenengan layat kuwi nggawa soto leh ora. Sampeyan takziah beto bakso kabeh angsal mboten? Angsal sing larang sapa? Tapi pantes to mboten? Lho niki nek wong Jawa ora bakas hukum tok, pantese dibahas. Ada. Masya Allah. Lah sedekah sing nomor loro, sedekah mateng. Lah sedekah mateng kuwi engko disebut berkat. Mergo bar didongane kiai sakmene akeh dinggo mulih, dinggo wangsul, didahar mambu donga. Mula wong biyen senajan to panganane kurang bergizi, nyatane soleh mergo panganane berkat. Lah saiki kowe nek to berkat mbok wehno pitik, mula sing soleh pitik. Ya sampeyan ngundang ayam karo ngundang anake jenengan gampang ndi? Gampang pitik, gampang ayam. Wong ayame panganane brek. Anakmu panganane kebab. Anake jenengan panganane seblak. Napa meneh? Wis pokoke niku padahal cara santri daharan-daharan teng pasar kuwi panganan sing ora ana barokahe babar blas. Leres mboten nek sampean ngaos taklimul muta'alim. Ya Allah. Wis pokoke nek to berkat mergo anake rabian berkat wis kewareken kebab akhire diwehno wedhus mula sing saleh wedhus. Biyen niku daharan sing paling enak kula imut-imut jaman alitane kula niku berkat. Bapak kula niku nek wong NU kan biasa undangan tahlilan, undangan apa meneh? Manakiban, iki enten manakiban napa? Wonten nggih, manakiban. Ngene tak entosi sampai ketilep. Angger wis keturu esuk ngono kuwi pajar tak takoke, "Pak, berkat pundi?" Lho anak 5 kan didum 5 busak kepel sak kepel. Nggih. Iwake niku iwake cuwilik sak menten niku. Lah wong biyen niku saking pintere dundum iwak. Ya Allah, Masya Allah sak menten iki. Krana iwake cuwilik pe tak pangan ning goeman akhire tak matmut. Poso takmut kesuwen niku lunyu kulu, Pak. Lho nggih wong biyen niku trimo mambu donga ngoten niku. Lho Wali Songo biyen niku balane sapa? Ya trimo ayo do kumpul, do slametan. Mergo mangan berkat insyaallah masyarakat niku iso empuk manahe nampa pitedah nampa hidayah. Bahkan kiai-kiai kula niku kan biasa tradisi kados dene suronan yo nglampahi teng pondok niku tradisi kados muludan nglampahi mengke nek enten turan berkat ngoten niku karo santri le kono dibuntel dikirimno nang gone wong-wong sing ana nang terminal wong kene dikandani nggawa lisan wangel mbantah muga-muga mangan berkat iki iso empuk atine nampa pitedah trimo lewat berkat. Ya Allah, mulane berkat kudu mateng. Jenengan pun asal berkat napa dereng mateng napa mboten? Nah, niku mungkin dipeksa dikodhar anake niku. Aja sampai gak doyan berkat. Ora kok malah peh anake ra doyan berkat, malah sakniki nek berkatan diganti sarimi. Kene ya wis ana diganti sarimi. Alesane anake ra doyan berkat. Ya jane iku sing dirubah ora kok berkate. Lesane anake sampean supaya doyan berkat iku piye? Wong berkat iku wis pakem,
Lah kok malah sing mbok rubah berkate. Lah ya padha karo nggawa sepatu peh sesek sing dilongi sikile. Ya Allah. Apa meneh kok sakniki berkat kok wis mbok ganti sarimi. Teko ngomah arep didahar putrane jenengan. Pundi Pak berkate? Iki le sarimi. Dadak ape dipangan leret digodhog. Lek dongane ora legrek kabeh. Dongane kiai jarene wong sakmene anggere wong 40 iki dongane wali siji. Lah iki sing teko ki ana misale wong 500, ana wong 1000, wali pira, Mbak? Tapi mergo berkate sarimi ape dipangan dadak digodhog. Lah dongane ora umum. Nah niki insyaallah sholli ala Muhammad. Tradisi ngeten iki aja diilang. Bapak Ibu ingkang pun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mula kula wangsuli meneh ga ana wong sing hormat Kanjeng Nabi kaya leh hormat wong Jawa. Nek mulut ngeten iki mungkin nek sura mriki katun tradisine sami napa mboten kali ngene kula. Mriki nek sura nggih mboten wani mantu. Padha wong Ponorogo padha. Nyapa nek sura gak wani mantu? Mergo barengi Nyi Roro Kidul digawe. Nyi Roro Kidul mantu. Lah nek Nyi Roro Kidul angger sura mantu lho anake pira? Angger sura mantu. Iku jane mboten ngoten. Iku juga tradisi yang diajarkan leluhur kita, yang diajarkan para wali songo. Tujuannya apa? Menghormati Kanjeng Nabi. Menawi mulut niki leh hormat rame-rame mergo seneng-seneng, tapi nek sura hormate niku nuwun sewu mergo geblake Sayyidina Husain. Ibu-ibu ngertos geblak nggih. Misale mbahe sampean, bapake sampean sing jaler niku sedo, iku jenenge karang geblake Mbah Roko to nggih. Nalika geblake Mbah Roko wong Ponorogo wani mantu mboten. Gak wani mergo hormat Mbah wedok. Lho Mbah wedok nganalika geblak iku susah, jeh kilingan Mbah Roko. Lah kok malah mbok undangno son horeg. Lah nek sura niki geblake Sayyidina Hasan ketika keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, khususnya cucu tercinta Nabi Sayyidina Husain, dipenggal kepalanya, digobal balan, disuntui, keluarganya dihabisi. Loh, keluarga Nabi lagi susah. Lah kok malah sampai ngundang son horeg. Lho niki tujuane hormat. Gak ana wong hormat ngene iki kejaba wong Jawa. Kenapa? Ya mergo ada trah satu keturunan. Cobilah mungkin sampean ngaji filolog sing ahli filolog, ketika kita kaitkan dengan ayat Al-Qur'an dengan nanti insyaallah sama, ternyata wong-wong sing umat muslimat alak niki dzurriyyah Mbah Nabi Ismail walaupun dengan kakek yang berbeda. Kalau Kanjeng Nabi niki lewat Abdiel langsung mungkin mandap teko panjenenganipun Mbah Ngadenan. Nanti mireng Mbah Ngadenan. Mbah Ngadenan mandapne teko ngisor teko Mbah Ilyas. Sampean nanti mau berjanji nggih. Ilyas wa huwa awwalu man ahdal budna ila rihabil haramiyah wa sumi'a fi sulbihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zakarallaha ta'ala walabbah ibni Mudarab ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan wa hadha silku nadumat paraidahu bana nusunat bisaniyah wa rafuhu ilal khalili Ibrahimah amsaka anhu syari'u wa abah. Niki melane nasab Kanjeng Nabi ini betul-betul nasab yang mulia dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nasabun ta sibulu bi khulau qaladatha nujumal ja'uz
adaik tusudadi wa fakhori bir yatimatul as hafizan lahu karamatan li Muhammadin abaul amjada saunan liis tarakusi apa yusib aru min adami wa ila abi wa ummi. Ibu-ibu kan dihafal sedaya nggih. Niki nasabe kanjeng Nabi Muhammad SAW betul-betul dijaga oleh Allah. Hafizul ilah. Allah telah menjaganya. Tujuannya apa? Karamatan li Muhammadin. Kanggo mulyake kanjeng Abaahul Amjad. Mbah-mbahe bapak-bapake kabeh niki dijaga oleh Allah. Sonan li ismi. Menjaga nama baik kanjeng saunan keronong kersa li ismihi maring asma baik kanjeng. Mulane zuriyah leluhure kanjeng Nabi taroku padha ninggal ya asifaha ing zina. Jadi babai kanjeng Nabi min adami wa ila abihi wa ummihi kabeh niku cara sakniki Mbah Camat niki tercatat tenggene capil, tercatat punya akte nikah sedaya, gak ana sing kumpul kebo mboten enten. Lah sing rada aneh wira saiki ngaku putu Nabi tidak bisa menjaga nama baik Nabi, ngaku putu Nabi malah ngeloni jamaahe. Kan aneh nih. Mulane saya sering menegaskan, sering matur, orang-orang yang selalu ngeklaim cucu Nabi, zuriyah Nabi, dan tobat, ora usah sering ngaku putu Nabi. Nek memang akhlakmu ora cocok karo kanjeng Nabi. Karena apa? Akan merusak nama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi senengane aweh, orang ngene. Sampai kanjeng Nabi dawuh, yadul ulya khairun min yadis, suplah tangan di atas lebih baik daripada yang di bawah. Lho saiki ngaku putu Nabi senengane njaluk. Lah wong njaluk kok malah rumangsa mulya. Aneh napa mboten iki? Allah sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Harusnya menjaga, Allah saja menjaga. Karamatan li Muhammad, sonan li ismi. Ini yang paling bahaya nanti non muslim. Saiki non muslim ya, tapi ngaku contohnya kayak Zainuddin Al-Bendawi misalnya. Lho saiki jenengan ana ora dibayi al, ngotene kan belum marem Pak. Zainuddin bin Masyhuri bin Abdul Syukur bin apa jenenge Abdul Karim Al-Bendawi ngeten nggih, Al-Fatihah, Almunium, ali pirang-pirang. Masya Allah. Tapi ngaku putu Nabi misalnya kula ngeten iki nalari kula ora cocok orang-orang non muslim. Karena apalagi orang Jawa itu duit dalil apa? Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Tapi jari ini putu Nabi, tapi nalari kaya ngono, berarti mbahe biyen ya ngono kuwi. Siapa yang akan rusak namanya? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sholli ala Muhammad. Lho kiai saniki harus berani bersuara ngeten iki, Mbah. Lah piye to ya putu Nabi wedi kualat ra ono kualat-kualatan wis to. Kiai kok golek aman to.
Ya Allah, sejarah dihancurkan. Sampean diam, tidak berani bersuara, mergo ewoh. Kalau gara-gara ewoh sehingga tidak berani bersuara, saya yakin 30 tahun yang akan datang akan hancur bangsa. Contohnya mawon, sejarah NU dibelokke meneng mergo ewoh. Sejarah bangsa dibelokke meneng mergo ewoh. Ini nanti sama dengan agama Yahudi. Ketika kitab sucinya niki dirubah, ulama-ulamanya tahu dia. Gak mungkin ulama gak tahu kalau kitabnya dirubah, gak mungkin Pak. Tapi dia mergo ewoh. Agama Nasrani dirubah, tidak berani bersuara ulamanya mergo ewoh, maka rusak agamanya. Nah, betul ulama ini nanti kalau kiai-kiainya diam, padahal jelas niki sejarah dibeloke, ora berani bersuara mergo ewoh. Bangsa Indonesia juga begitu, ora wani bersuara mergo ewoh, akan hancur bangsa. Ini kiai yo kudu wani. Karena apa? Kebenaran tidak menunggu restu mayoritas, akan tetapi kebenaran menunggu keberanian. Butuh wong wani, apapun risikonya harus berani. Apa meneh wong Ponorogo lemar klemerono kiai kok kelemar klemeri jane kiai pager-ager. Shalli ala Muhammad, shalli ala Muhammad. Oh, ini berkah maulid kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rasulan minhum yatslu alaihim, dan berkah Al-Qur'an. Nah, kanjeng Nabi itu memang betul-betul dipilih wong mimpin umat muslimat talak. Mulane apapun yang terlontar saking lisane kanjeng Nabi niku wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yuha apa yuhe? Kayak sing maca mau kan yuhe. Waktu he ya. Waktu he wal laili idza saji. Waktu ha wal laili idza saja. Waktu hi wal laili idza saji. Waktu hewan laili idza saja. Kok lesane dhewe-dhewe? Muridé kan Nabi mbiyen kan lesane mboten padha. Ana sing teko kok versi, ana teko kok ufah, niki lesane beda-beda. Kon muni waktu ha gak iso isane waktu he. Lah wong Inggris kan gak iso Pak muni ngoten. Maka sesuai riwayat bacaannya semacam itu, ya wis ngono kuwi. Lah wong Jawa mawon ora padha. Padha-padha wong Jawa. Contone sampean ngarani putih, putih apa putih? Halo. Putih napa putih, napa putih? Padha-padha wong Jawa ana sing ngarani putih, ana sing ngarani putih, ana sing ngarani putih. Muli. Ya. Sampai dalem iki Dik. Mriki mawon. Wong kene putih napa putih? Putih. Ya. Nek nggone kula putih. Mulane ana lagu turi-turi putih, gak ana turi-turi putih. Ya Allah, nggih wong lesane padha-padha Jawa beda. Putih, putih. Wadduhi putih. Wadduhi putih. Wadduhi putih. Kula suweneng niki semaca apa bisabah. Wah, iki dalam rangka karo golek mantu aku. Sapa sing katam sabah? Ya Allah, sholli ala Muhammad, sholli ala Muhammad. Sedaya ingkang terucap saking lisane Kanjeng Nabi nggih menika wahyu
Mulane ini dibagi dari tiga, ono Quran, ono hadis qudsi, ono hadis nabawi. Sedaya niki tetep terlontar saking lisane Kanjeng Nabi. Lah terus bedane apa, Pak? Kok ono Quran, ono hadis qudsi, ono hadis nabawi. Padahal podo-podo saking lisane Kanjeng Nabi. Tapi dari nopo mal farku bainal Quran wal hadis qudsi wan nabawi. Wa amal Quran, adapun Quran unzila ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun Al-Quran itu adalah ayat yang diturunkan kagem Kanjeng Nabi nanggone Kanjeng Nabi bilafzi wal makna al muta'abbad, ya kuwi dengan lafaz dan arti asli dari Allah, al muta'abbad bitilawati, yang mana membaca saja mbah paham ora paham iki dianggap ngibadah. Sampai naik Quran Pak, mbah paham ora paham mbah waca ngibadah. Wa izazil khalqi, dan melemahkan semua makhluk anil idyan an aksori suarin minhu, dan melemahkan semua makhluk untuk mendatangkan satu surat ya yang paling pendek sekalipun tidak akan mampu. Ini namanya Al-Qur'an. Nek diwaca ngibadah. Sedangkan kalau hadis qudsi sama, unzila ala Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghairi wasitatil malak, tanpa perantara malaikat, imma bi ilhamin au manamin, bil labdi wal makna. Ada yang lewat ilham, ada lewat tidur, mimpi maksudnya, dan kadang-kadang sekaligus lafaz dan maknanya, atau bil makna fakot wayu abbaru min inti, lalu ditakbirkan oleh Kanjeng Nabi, tapi wayan sibuhu ilallahi ta'ala, walaupun itu yang mengibaratkan lafadznya dari Kanjeng Nabi, tapi tetap dinisbatke dateng Allah. Iku jenenge hadis qudsi, ora dianggap ibadah. Bi ghairil mu'abbad bitilawati, maca ora diitung ibadah. Kuwi jenenge hadis qudsi. Sama-sama niki saking lisane Kanjeng Nabi. Kalau hadis nabawi ma'ukhya maknahu, Kanjeng Nabi hanya diberi makna saja, lafadznya tidak. Wayu abbaru min inti, lalu disusun Kanjeng Nabi sendiri. Ya, walayan sibu ilallah, dan tidak dinisbatkan kepada Allah. Mulane qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paham boten iki telu nih. Halo. Assalamualaikum. Apal no boten? Ora usah mbok apalke. Ngelane ibu-ibu cukup mirengke. Wis ngoten niku wayahe guyu melu guyu ngoten nggih. Wis sing ngapalke dalil kersane kiai-kiai. Ngelane kiai ora kosong ngapalke barang kuwi. Nggih, kadang ngapal ora diundang kok. Ya Allah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, inilah perbedaan antara namanya Quran, hadis qudsi, dan hadis nabawi. Walaupun sama-sama niki terlontar atau medal saking lisane Kanjeng Nabi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, cuman ada namanya beda-beda. Quran itu sudah mujma' alaih dan sudah lolos dari verifikasi. Mulane Quran
Qur'ane wong NU karo Muhammadiyah padha mboten? Padha. Qur'ane wong NU, Muhammadiyah, wong MTA dan yang lain padha. Padha, Qur'annya sama karena sudah mujma' alaih dan sudah lolos verifikasi. Nah, Quran dulu kan nggak ada titiknya. Zaman Kanjeng Nabi gak ono titik. Mulai ono metode titik niku setelah para sahabat. Biyen gak ono titike. Kira-kira ibu-ibu umpama dituki Quran sing gak ono titike, gak ono harokate iso maca apa? Aku yakin gak iso maca. Mulane ulama tanggung jawab membuat metode titik. Mulane titik tok bid'ah. Bid'ah niku. Mulane ana wong kok anti bid'ah. Kowe nek tuku Quran, aja sing ana titik, aja sing nang harokate. Zaman semakin berkembang, wong ora semakin cerdas, Pak. Semakin ditinggal para ulama, ora semakin cerdas. Ono titik tok ya wis ora iso maca. Akhire ulama pakai membuat metode harokat. Ono a i u, alif jeret a, alif jabar a ya, alif jabar a, alif jeret i. Tasih nanti mireng metode sing niku. Ngertos jenengan alif patah a to. Alif patah a, alif kasroh i, alif doma u, a i u, mim patah mata, patah ta, mim doma mu, matamu. Nggih Pak nggih, lho niku metode biyen. Ada titik, ada harokat. Semakin kesini umat Islam, orang iso maca sesuai leh maca zaman Nabi, maka ulama juga membuat metode namanya tajwid. Tajwid Pak. Ono ahkamutan wini wanu nintas kuno indal hijai khamsatun idharu id gunnati au biwairiha wal qalbu wal ikhfar. Ini metode melane zaman Nabi napa enten wacan idhar gak ono. Wis sing ahli hadis golek ana apa ana keterangan nang gone hadis apa namanya Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah dan yang lain golek ana apa ana riwayat wacan idhar gak ada. Karena apa? Ini metode ulama. Mulane bener-bener ulama inilah yang mewarisi ngilmune Kanjeng Nabi. Mula anak-anak harus kita dereke para ulama, para kiai kersane kecipratan warisane Kanjeng Nabi nggih menika ngil. Ulama ini yang punya ilmu, yang betul-betul mewarisi ilmune Kanjeng Nabi. Maka agama ini adalah agama ilmu, bukan agama nasab. Siapapun tidak punya ilmu tidak boleh bicara agama, rusak kabeh. Wes tu, lah wong ora ndek ilmu kok bicara agama. Mergo apa? Wis rumangsa apa jenenge warise Nabi udeng-udenge gedhe sak bantrek. Ternyata ora paham wacan idhar, ora paham. Wabe digawe idhar tok. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lho ngaten kan kleru. Ajal. Insyaallah. Nahdlatul Ulama niki juga organisasi ilmu. Bukan nasab. Maka siapapun berhak menjadi ketua ranting, berhak menjadi ketua PCNU, berhak menjadi ketua wilayah, berhak menjadi PBNU asal punya ilmu. Tidak harus nasabnya pendiri Nahdlatul Ulama.
Karena apa? Agama dibangun atas dasar ilmu, bukan atas dasar sabuk. Allah, lu saiki goro-goro peh cobae plengsreh mudeng-mudenge sak bantrek wis mbok kiai-kiaikno. Lu ternyata dalil lu ra iso. Masyaallah, wis kadung dikiai-kiaikno. Bahkan menjadi mursidin. Akhirnya orang mursidin jadi mufsidin. Naudzubillah summa naudzubillah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di samping Rasul mewariskan ilmu, juga mewariskan akhlak, etika. Ya contohnya kayak wong jamaah nih Bu ya, ngaten niku misalnya ono imame salah, ya dieleke, ning leh ngeleke kan nggawa etika. Pemerintahan salah, ya dieleke, ya kaya wong makmum niku. Mulane bahasanya kan aqimus sholah, dirikan sholat. Artinya sholat itu harus mampu mengimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Contoh ketika jamaah, makmum sehebat apapun salah, kudu dieleke. Nah ngeleke nggawa etika. Misalnya sampean makmum karo Mbah Yai, Mbah Yai Zainul, wis rada tuwa, makmum maghrib wis entuk 3 rakaat, kowe jelas 3 rakaat, lah kok cek ngadeg neh. Ngono ku ya kudu dieleke, lek ngeleke tetep subhanallah. Gak oleh, Mbah kakean. Mau wis entuk 3, Mbah, ya ora oleh niki. Apa meneh kok mbok tambahi imam ngertuwean yo lalinan. Batal ini harus pakai etika. Lho niki, ya Allah contohnya kados ngoten niki. Lah bocah-bocah saniki wes. Ya Allah, jiwa pancasialisnya hilang. Kami pramuka Indonesia manusia Pancasila Satya kuku dharmakan dharma kuku bakti agar jaya Indonesia tanah airku kami jadi pandu lagi kami pramuka Indonesia manusia Pancasila Satya kuku dharma agar jaya Indonesia tanah airku kami pandumu tanah airku tidak kan terkenang selama hidup. Biarpun saya pergi jauh, tidak kan hilang dari kalbu tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Iki kok oleh ngelantunke lagu teng luar negeri Pak, nangis Pak. Gak ada orang Indonesia yang ketika di luar negeri, baik dia menjadi TKI, ono sing gak kepengin balik. Mahasiswa yang ada di luar negeri, mungkin ada di Singapura, mungkin ada di Timur Tengah, bahkan ada di Amerika. Oh gak ono sing gak kepengin balik Pak. Lho sing aneh, sing wong luar nang Indonesia, lho ngeten iki kerasan megah balik. Bahkan ratusan tahun megah mulih nang Indonesia niki. Ini tanah air kita.
Siapa kalau bukan kita yang menjaganya? Maka anak-anak kita harus kita tanamkan kembali jiwa nasionalismenya, jiwa pancasialisnya. Karena menjaga bangsa Indonesia sama saja menjaga umat Islam itu sendiri. Berapa juta masjid di Indonesia? Berapa juta madrasah? Berapa ratus ribu pondok pesantren? Berapa ratus ribu penghafal Quran jutaan? Maka ketika Indonesia ini masih aman, masjid aman, madrasah aman, pondok pesantren aman, umat Islam aman, maka wajib kita jaga. Satu nih, ya Allah, urip nang Indonesia kok ini dima geger, ini bolak-balik potongan keturunan Yaman nih. Jadi tobar takbir turut dalam takbir. Ya Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mane monggo apa meneh dawuh Mbah Sunan Kalijaga, ilir-ilir tandure wis sumilir. Bangsa Indonesia ibaratnya tanduran sing wis ketok apik, harus kita jaga. Kita ingat sing nandur, aja delok tandurane tok. Sing nandur niku lho, Mbah. Butuh pengorbanan tetesan darah, tetesan air mata, bahkan nyawa sekalipun niki kanggo nandur bangsa Indonesia sing wis ketok ijo royo-royo niki. Mulane urip nang Indonesia niki ya kudu kaya manten anyar, kan tak senggoh pemanten anyar. Manten niku lanang wedok napa lanang karo lanang? Nun sewu Mbah Camat, manten niku lanang wedok apa wedok karo wedok? Lanang wedok, lanang karo wedok itu beda napa padha? Beda disatukan. Lanang karo wedok beda, tapi beda disatukan mantenannya. Maka hidup di Indonesia harus menerima perbedaan. Berbeda dalam persatuan, bersatu dalam perbedaan. Koyok manten anyar, tak senggoh pemanten anyar. Beda lanang karo wedok beda nggih Bu nggih. Mula disebut garwa siji sigar siji dawa. Ra ngoten nggih, mriki nggih garwa ngoten. Garwa berarti siji sigar siji dawa. Paham nggih? Insyaallah. Malane monggo kula njenengan sedaya ingkang saestu niki anggenipun nirakati dhateng putra-putri kita ingkang sampun khatmil Quran niki estu mugi dipun paring istiqomah, dan inilah insyaallah akan menjadi kedamaian bangsa Indonesia. Amin Allahumma. Sebab lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin, ketika Quran itu diturun ke teng gunung, la ra'aita khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Insyaallah karena Indonesia ini banyak penghafal Quran, banding ke seluruh dunia gak ada penghafal Quran paling akeh selain Indonesia. Bahkan lesane paseh nopo nanti tumun sampai lomba MTQ saliyane juara Indonesia, wonge cilik tapi lesane paseh. Wong sing ngaku putu nabi ora tau juara apa? Tau roh ngaku putu nabi juara tau? Blas. Biantere kok. Juara kalah karo wong Ponorogo, Pak. Wonge Jawa, wonge ireng, irunge pesek, tapi juara mergo fasih. Lho sing ngaku putu nabi, udeng-udeng saban truk, urung tau roh aku juara. Boro-boro internasional, tingkat SD, tingkat desa urung tau roh, Mbak. Inilah kehebatan Al-Qur'an. Mulane Nahdlatul Ulama niku dote niku pas. Nggih, Nahdlatul Ulama niku ora pas pulo Indonesia Jawa khususnya. Dote mergo napa? Kanjeng Nabi absahu biddah. Mulane Nahdlatul Ulama delok nggih gambare kene kok gak ono. Iki jane NU apa ora iki? Soalnya kula asli durung lahir NU. Wah asli NU, durung lahir pun NU kula. Soalnya bae buyut kula NU.
Baik kula NU, bapak kula NU. Berarti aku durung lahir kan wis NU, Mbak. Daftar ke baik. Balik ke pondok mawon iki. Kiai-kiai niku, Gus, khidmah nang ngene NU. Saya setelah keluar dari pesantren langsung khidmah di LBM. Pokoknya nang ngene LBM sampai sekarang pengurus LBM. Lajnah Basul Masail. Ya. Alhamdulillah pokoknya khidmah di Nahdlatul Ulama. Mari semoga-moga kula njaluk sedaya mugi-mugi anggen kita hormat Maulid Kanjeng Nabi lan hormat khalmil Quran niki diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo jong tabarukan sing wangsul kersane wangsul, awake dhewe tetep tabarukan. Yo sallallahu jumeneng sedaya Pak. Sallallahu ala terbagi siapa? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق البدر علينا فاختفت منه البطون مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور. شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري. يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. ويا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. من رآه جاءك يا سعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد وردنا يوم النشور. يا نبي
الإيسى حنت مرحبا بي صغرى إلا إليك مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين وأبا والغمامة قد أضلت مرحبا والملا صلوا عليك مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين وأتاك الأود يبكي مرحبا مرحبا وتذلل بين يديك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين الله مرحبا مرحبا واستجارت يا حبيبي مرحبا مرحبا عندك ظبي نفور مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين الله مرحبا مرحبا السير وأخفاه الله مستجيب دعواتي الله ربي واغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع صالحاتي يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلاة الله تغشى أنت تحرير صدور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير علينا بإرساليات الوداع وجب شكر علينا مدى لله طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله داع بدر علينا بثنيات الولاء وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا
مرحبا مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد حسيني مرحبا مرحبا صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي يا نبي عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب عليك صلوات الله عليك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة نستغفرك ونستودعك بها أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلنا وأهل بيتنا وأتباعنا وأعواننا وجماعتنا وجمعيتنا كل شيء أعطيتنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم بارك لنا في أولادنا وذريتنا وتلاميذنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم آمين يا الله يا رب العالمين. اجعلنا وأولادنا وأهلنا وذريتنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا يا الله يا الله يا الله يا الله يا ربه يا ربه يا ربه يا غوثه يا غوثه يا غوثه يا رب العالمين. اجعل هذا المكان وما حوله مكانا مباركا. اجعل يا الله هذا المعهد وما حوله يا الله معهدا مباركا برحمتك الواسعة وبرحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ومشايخين مشايخين إلى المنتهى يا جميع أهل قبورنا يا الله من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات غفر الله ذنوبهم ونور ضرهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم خفرة وخفار نيران. ربنا أتمم لنا نورنا اغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bapak Ibu mekaten ingkang dalem aturaken kathah kekirangan kathah kalepatan mbok bilih kirang prahanani wonten ing penggalih panjenengan estu nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Ing busana ihdinas siratal mustaqim siratal ulama'il amilin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng bidalan atos-atos wonten ratusan. Sholli ala Muhammad.